morating sing lanang kaya komodo. Bensin kalau pun sudah jadi suami. Bangun. Pai saya dulu baru ibunya kamu. Saya dulu baru. Saya dulu Baru. batuk. Ayo kuwi ana batuk ayo ana batuk ya. Rumah kamu nek bau iki kok kasar. Mboten. Biyen ki enek majalah gitu. Oleh bagus. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ada yang kurang ayo. Doknya belum. Ariken kupatan ngiras pantes halal bihalal. Mau disinggung Mas Wito, Mas Dalang, kupatan ki tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok, aku mubeng palit yayi bangun wong akeh. Yayi gawe kire era tujan. Aku biar dia tahu Bang. Piye? Duwe pacar sing koyo ngene iki. Terus? Bae dhek mangga marani ae yo. Larane atimu. Paling pertama iki loro. Terus suwe-suwe terus gak. Nah, ujian bocah sing karo cah SMP kok omongane menjurus. Bawa kelas Bawa benar. Ayo bisa. Oh, belok baran. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak temani iki sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok sing karo tenanan wae. Tenanan apa wani ngragati aku? Kok mahe ra duwe. Ojo nyek kaki. Napa, Mbah? Iki sugih Kok iso? alas mantingan ngampe juru-juru Banjarjo dituku so Januari panen kethek. Ora ngerti kesugihane mondol. Ora ngerti. Omahmu lho cagake piro? Cagake 12 bah iki. Apa? Jangan pendopomu cagake 12 ya. Yo, Sing papat ning tengah to, sing 8 nyongkok kok empo ngoten iki. ana pendopokan ambruk. Kayak omah ramah tamah. Anak kayak anak angin kolor itu. Anak Sopan omah. Main sopan. Omahku kan begitu. Kamar mandi kok tekan omah kira-kira model kayak yayi bangun wong akeh. Yayi gawe kan maksude ojo temen-temen kuwi mung sak sore iki jero ngopi. Mentren. Bar mangan supil. Sing wedok kan masak terus mentren. Yayi bangun kakang yayi. Injen kancang Mas. Yo kacang atom. Wong iki kudu sing budaya sing seni. Sing semelan, sing semelan. Bandile disanjai Mbak. Nah, iki lho, wong mbok sing bawa ora iso. Yayi bangun kakang yayi. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus Dhek mengu kuwi blakone cek mengu ngalor. Lah kok malah kayak hula hop ya. Puter-puter lho. Main apa? Pangku Mas. Lho, delok bangku lho. Dadi. Dak ngono. Alamat iki sing mamong meneh iki.
Apa? Apa? Kanca kowe. Ah. Sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo mbok dasu. Lalu komorate karo sapa? Alah, kowe iki dagelan undang kaya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek nyenani nyalonke DPR. Bener iki dipasang sak mbene. Oh, alasane berangkat ngene. Jadi, Injih Kang Mas. tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong ngadep mriko mawon nggih abate ambil ndak enak. Ngengkel lho, kemarin kamu lho to. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kon aja nggawa cangkem sing iki lho. Kelae. Nggawa cangkem sitoke ke lho. Tangan sitae rong garing. Ketinggalan Kang Mas niki bensin kalau pun sudah jadi suami. Ono ki lek ceblok ki boyo. Ngomong ngono lho, ben aku ki cepak. Aku ini sedelo ae ngono. Ngomong iki aku ora gelem meneng ini. Lah kene. Akhirnya aku yuk kering. Jadi, Iki ngapa? Keget-keget iki kancane. pikir kowe kan dari liyane kono. Kenapa? Pak Bupati kula pun lunas dan langsung. Iya, Wong abahe wis lunas, Miken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas kowe kok iso kene wis. Tapi tidak DRI langsung disetorne ngono rumah. Nah, nani. Ini lagi wanine karo tasili. Tresnaku marang siramu. Tak rewangi rale-rale rantas malang-malang putung. Petai dodok utaingmu biro sedemok bau senyari banyak. Pak Isa sedumuk banguk iki piye to? Aku sedumuk banguk. Sedemok Banguk. batuk. ayo kuwi ana bakuke ya ayo ana bakuke ya. Rumangsamu nek bau iki kok kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Joko Ludak. Nggih. Nek sing diarani kuncung kita lanang, cilik nang kene ana kucing bau kuwi tak cilik sing kuciran loro. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong kuwi. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo marang tuwaku. Kok sapa? Lah piye lah bau tak kei kuncung lho, Bang. Yo ayo. Ora oleh. Kene-kene lagi jane dikelabang. Lupa pisan kena pilih. Piye kali? Lupa pisan kena pilih. Malah gak ketok serem. Ini lagi. Aku ndak enak. Gue tiba dikotok banget. Saya itu kayak telong. Kepalan pisan kena pisan. Bagi kan sampean gandeng saka kono jajal datangan gandeng saka kono. Laku wong loro jajal. Oke. Mbak Niken, badhe teng pundi? Tadi gua telek, Mas.
senang nek semua telek ngendune dikeruk. Apa sing aku bojoku? Sing aku bojoku sapa? Etok. Oh, ngono to. Dadane aku ndek bojo sampean kok ora anakku gendruwo. Yai, ora pareng kaya ngono. Ana ing sadurunge Taman Makam Pahlawan kene sing Taman Taman Keputren. Makam Pahlawan mendembok. Taman Makam Pahlawan sudah Taman Keputren. Ya. Yen gampang luwe gampang Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niken asli saking Kota Kediri Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? setunggal SMA Tunggal SMA pinter nyindir, Mbak. Alhamdulillah. Anake mondol sing wedok, Mbak. Metan, metan. Sing apa? Ngawur. Lah ya, Pak. Wis lairne kok. Wis malah. Aku bakalan ki suwi lho karo. Lairnya yang wujud bayi kan lho. Kayak mau wujudnya ketrek. Bojone mondel ki lain-lainnya anak iki pas meteng songo. Usum tikus ya. Ora meteng songo. Dadi nang kuping, nang ndas, nang cepet, nang pentul. Dadi meteng kaya mobil tumor. Ning pentul. yen nangis Gila kamar ibu dia kok piye? Kayak cara ngerti anak kowe. Iso wayang kulit redene disaingi Iya, nek ngomong itu. bayaran dulu. Apa to saiki sing ora disaingi iki apa gusur rek disaingi kowe. Angel Dan ketok mesra jambune karo sampean anake lho, Mbak. Dan ketok piye lho, Mbak? Hati-hati untunge pasangan lho. Kok kok jare kok Iki itu palsu lho, Mbak iki. Itu palsu. Asline sak mene. ya. Ngawur pasak mono lho. Oh, enak rock metal. Ora enak sing anake. Jaminan kok jaminan kan. Sampun lho, Mbak. Jaminan Sampun lho, Mbak. Jambune tak iki lho. One bagus sih. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ada sing kurang ayo. Doknya bro. Oke ning dulu. Berarti kulitnya berarti kontrol harus nikah. Ini berarti kok mesti ngombe obat. Napa kok sakit? Mencret, sumpah. Kakek mangan sumpil. Batu baru diolah ke pangan. Olahnya bokongnya kandel pepesan toh. Pakemu. Iya. Kok bisa ya boy? Gue naik garingan lantai. Tan kenati nombas harta Efekku kelas 1 suaranya apik, duitnya apik, bisa layu.
Nah, nemen. pakai komplit. Pakai komplit lho ikan ini. Suarane apik, pasuryane apik, kulitan kuning, joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lah, dine mondol iku. Pripun ngerti kula. Dadi ku apa? Bisu. Bisu bisia kowe. Modal iki omong jelas aku ora lho kok bisi. Oh, sing goblok e bebek kae omong bisu wis itu. Lah ngono bangga ditekok impek aku. Ya udah tiba. Katanya apa iki? Senang kula mawon. Oke, nanti pakai pot dipakai. Anu mawon dicampur mawon. Oke. Thank you.
luar biasa. Kembali ke laptop. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo, para dalang, Pak Iken, kupatan, ngiras pantes, halal bihalal. Mau disinggung Mas Yudo, Mas Dalang, kupatan ki tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok, aku mubeng Palembang ngampek Hongkong ngampek Taiwan, nang kono enek wong Indonesia, khususnya wong Jawa mesti ana kupatan. Nah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa, nek jaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Jaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Jam Sunan Kudus ngundang murite Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus, terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan, ruwete politik ana Indonesia. Bapak Presiden Insinyur Soekarno kepengin nglumpukke tokoh-tokoh politik, uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembukan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran, dianake parpatan, dianake sarasean sakwise lebaran, ngiras pantes, maaf memaafkan, saling podo njaluk sepuro, akhire nganti sabrene dadi halal bihalal. Paham? Kula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi sing anake halal bihalal. Biasane nek pendopo saiki dikek alun-alun, ini wujud Bapak Oni karo Pak Anto ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan, kerja cerdas, kerja tepat, dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Lah nek kupat karo lepet iki kan kowe SMP. Lepet iki teko tembung luput, ngaku luput, isine ketan pliket kental supaya pas seduluran ki ora pedhot. Nek kupat isine beras, beras sing putih sing wangi. Nek lontong kuwi wujude dawa, sok kowe ngerti. Lontong ki sipate wong lanang ya ngono kuwi. Ya dawa enake nek diucani. Nek kupat ya metutuk ngono kuwi. Lah kupat mangane enake nek dibelah tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok meteke napa, Mas? Gua tak bikin foto. Nek kupat iku Nek kowe urung nek sing pojok ki papat kok. Malah meletek banget. Buntere jandur wong sing wis ngaku lepat, lontong olone kotong, kembali ke fitri entuk cahayane swarga. Jan ki janma nur ki cahya. Dadi entuk janma sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran, aja ngenteni poso. Saben dina nek rumangsa salah njaluk pangapura. Sing nduweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. Oh, ngene iki tak nggo golek dhuwit rowan sih. Mumpung. Tentangnya. Ini kan tuh saya ngerti tombol kangen. Ora, engko nek aku omongnya netizen ngelok.
piro ngomong soal community center tak ora nanggap ya tak silakan menghujat monggo ora nanggap pancen netizen niku netizen zaman sekarang itu netizen menuntut netizen kok netizen baru apa kada iki aku nuntut karo dalang apa jujur ya dalang telu iki tetep sesuk taat lagi sebagian gusur royaltine piye